Hanjrah ingkang puspitara kasaliring sami rono sekar gadung kongas gandanyo maweh raras retnaling driya Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kasugengan karahayon katentreman kabagas warasan mugi tansah tumandhut dumateng Bapak Ibu sedaya ing sami rawuh ngrawuhi pahargyan kang ginelar keluarga panjenengan Bapak Parmin Ibu Sulastri wonten dalem Karanggandu RT Gangsal RW 3 Gempolan Kerja Karanganyar Tentram. Pahargyan kang kepareng ginelar malem midodaren nggihipun kepareng gelar tasakuran walimatul urus daup temanten pun Rorayu Septia Rizki Islami Sarjana Ekonomi ingkang daup kalayan Bagus Tesar Angga Rioma Ahli Madya Atmojo
kakung Bapak Ngadianto sarjana ekonomi, Ibu Sri Haryani ingkang wingking saking Wadungan RT Sekawan Kerja Karanganyar Tentram. Kanthi mekaten estu lampahing pahargyan kawiwitan dalu punika ngantos purna ing mangke mugi Gusti paring ijabah lumampah kanthi wilujeng slamet rahayu mboten wonten alangan satunggal punapa amin Allahumma amin. Ugi wonten dalu kalegahan panjenengan Bapak Parmin Ibu Sulastri estu genipun gelar pahargyan pun sembadani nimbali sowanipun para kadang-kadang campur sari Supranada Indonesia kapimpin Bapak Ranto Mbah Bagor ing dalu kalenggahan marak sowan rinengga Widowati wilangan wonten gangsal. Kula sowanaken kula tepangaken ingkang sepisan boten asing malih wingking saking Sukorejo Kedung Jeruk Mojo Gedang Karanganyar Mbok Dembi Forensa. Bareng lungguh kursi awor geber panggung ora ketok. Umpama gak guyu gak ketok nek ana Dembi. Seragame padha karo Tratak. Apa turan Tratak kok, Bu? Matur nuwun. Ingkang angka kalih wonten Diajeng Erin Sabrina Cantik Jelita. Aku ora cantik to, Mas. Ora. Kene Cahayu. Nggih, Kang Mas. Kene. Oh, nggih. Cantik tuwek padha. Oh, diganti, heeh. Tuwek diumbah ya mening. Ingkang angka 3 menika di Amel Tirta ingkang wingking saking Kampung Karet Ngargoyoso Karanganyar Tentrap. Kene Cahayu. Ingkang angka sekawan menika saking Laladan Blitar. Dek Sela Papaya. Ingkang pungkasan menika penyanyi gawan Diesel. Penyanyi LKM D londo kok mung dase tur ngarep tok. Dek Lala Atila, Dek Lala Atila. Ini ya. Oh alah. Menika mijil saking Klaten Bersinar. Bapak Ibu sekeca lenggahipun wonten dalu kalenggahan dahar kijo saparipun sinabihang laras hamir sani suka lelangen sowanipun para kadang-kadang campur sari Supranada Indonesia. Kula pun Petro Olala kepareng ngratisaken suka panglipur dalu kalenggahan nyuwun donga pamuji donga pangestu munih mangke saged dados panglipur lenggahipun para tamu. Wilujeng dalu wilujeng lelenggahan wilujeng hang laras wilujeng midhangetaken sowanipun para kadang-kadang campur sari Supranada Indonesia. Supranada